apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan toh? Aku mau wis ngira lho. Ayo pancen sendhen Sekar Gadung ki elok tur luar biasa. Ngene iki mbok wong ben bengi ning panggung ben bengi ki nyinden engko anggere ana kegiatan muslimat wis dhisik dhewe kok. Dadi Jamaah. iya. Ki ngaturke tembang ya, Nak. Tembange garapane dhewe sing lagi ngetrending. Kopi wengi jangkep sak bawane. Coba iki diawiti sinden sing paling tengen. Coba Mita Hiromikano bawa pucung. Nah, coba kaya ngapa? Pipit kok ra nembang dhisik dhewe. Bene Pipit ben ngladeni sing mabuk-mabuk kuwi sik. Wanci dalu ayo padha melu aku Ndak bahaya ta? Wanci dalu kok ayo padha melu aku gak bahaya, Nduk. mboten ajeng ngaji. Aku heeh ngaji ya. Tak pikir arep ning ndi ngono. Sisihe. Sisihe. Langkah jajah kengan. Nah, kuwi lek nyuwara setengah di kenduk-kenduk niki mergo lara untu kuwi untune bendang cepot ngono kok kuwi. Ini cengkok cemongkek. Hah? Cekok apa? Cemongkek, Pak. Oh, sesuk tak. Jadi diongkek. Engko nek wis entek penak. Cemongkek ya. Nggih. Sesuk tak cakke karo ibumu. Arep gawe cengkok cemongkek. Aja nek jenengan sudah agak kadaluarsa jadi anu. Ngenyek ngono ki jenenge. Wis ngono. Sik to, muni kowe wis tuwek Pak ngono to. Mboten maksudnya sak panjenengan ki. Kowe ngerti tembang Sesideman? Nggih. Nadyan lingsir yuswaku ningsih bisa ngladeni solahmu. Alah. Ora percaya. Ora percaya. Aku ora dipercaya Sulis ora. Lilis ora apa. Yo ganti Mbak Bunjung. Sambi udut ngombe kopi Tutup Mbak Sulis Eva. wis alit angkringan kopi Kayang apa? Kopi wengi diaturke Rantaman Sekar Gadung dados ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya linggo bareng apa
Ya. Gedeng alit iku saupama masuk irama tipis. Iramane tipis-tipis ki lemu joget ki setengah kurang ngono nduk. Dadi umpama nggoyangke bokong ki aja mbok loske ning setengah kurang membuat yang menonton ki penasaran. Wih, goyange kok titik-titik tipis-tipis penasaran ngono nak. Jajal contonono to Mbak Lilis. Goyangane piye? Coba Lis, tonton Lis, tonton. Mas Bowo. Hadap sini, Abang. Tinding ana, Mas. Wis ale pinggir margi. Dadi wong lanang iki lek goyangmu ki penasaran kuwi sok-sok ki, weh, goyang ngono ki piye ya? Kuwi terus kon praktekin ning kono omah, Bu, njajal goyang tipis-tipis ngono. Iya. Lanjut. Linalitan bisa lali saben bengi tansah gonjang ati kang lelaki milangani aku cinta karya hadap kiri nggih. Ngapunten nggih Pak hadap kiri niki. Ya. Gedeng alit iku saupama tansah gumantung kopi sanyata iku kono kutesani kopi wengi
Lesung Jumanggung. Menggali mutiara terpendam. Lesung Jumanggung. Neng tembang pepeling napas agama nak iya pancen budaya tanpa agama kuwi rusak ya yung ning kosok baline agama ki tanpa budaya ya kurang luwes mula kudu mlaku bebarengan ora kenek do poyok-poyokan ya ki ora beda le kaya pemerintahan ing antarane ulama umarok kudu tetep manunggal jejeg negarane nduk ya kaya ngono gandeng nggone kepareng sowan rene iki mengko ra ijen uga dibantu bintang tamu sadurunge dujo mengko munggah panggung tetep nanjake nggone sendon sesindenan ya iki telung tembang wis diaturke wit saka kopi wengi bablas
neng tembange lesung jumenglung njur pepeling saiki nanjake presiden sing paling langsing sedunia ya Mbak Bibit Mbak Bibit ki lemu ki mung casinge kok nduk jane lek umure ngono jan sih bayem umure pira umure ki lho sih 21 iya kaya ngono nembang sing apokno sing apik sing nganggo rada halus ya tembange apa klasik diaturke para sepuh kang kepareng nderek wungon karep ben nuju prana rasane ya coba nembango langgam rengu iki petingane ling gender ya dadi cakepan bawane rengu kuwi senengane sing gender iya kaya ngono le sikatan ya panjenipun sikatan menawi coba kaya ngapa Mbak Bibit mergo wong lanang hiburane mung sikatan kuwi kok diriwangi nyambut gawe teko ringkel sirah nggo sikil nggo sirah ya mung le pengin sikatan iya awak loyo awak ngantuk gregesi anggere wis sikatan ngono ya ketok le kepenak bergas udut ya ngrasake enak ngopi ya ngrasake ketok le penake ngono kaya apa nak diaturke ya dimirengke kaum ibu kaum Hawa aja sok gawe gelo marang sapa wae utamane aja sok gawe gelo karo wong lanang ya ora kaya wingine mbiyen ketok apa saiki ketok apa yen kaya ngerayah barang wis caket ngono kok ketoke le pijer lila ya agawe ngeres ing hati mongko tembung ngeresing ati iki werna-werna nduk kelingan jaman do berjanji wit tepung Dik aku ora bakal golek wanita liya kejaba seliramu tak tresnani donya ngakhirat ki awakmu bareng wis ngerti srawung sawetara njur tembunge iki ngereske mula kuwi dieling-eling nek pancen niate apik ki ya kudu diniati sing apik ora usah ngetokke tembung sing ora sak mestine kareban ra gempal rasane iya atiku mung digerus tok ginawe iya Thomas bawa iki beh rengo pipit ki lek tak sawang sangka kene iki pasuryane kaya iringan ki jebles mbandil sapa yu Asiah iya suwit iki dirungokke nok si katan coba apa ya ana lho wong atase manuk kok sikatan
Le sikatan iki nganggo odol apa coba? Lah nggih. Kula nggih ngangen-ngangen niku lho. Ayo, mengko lek tekan ngomah esuk kowe WA Pak ya, Nduk. Pak, ampun ganggu kula nedeng sikatan ngono ya, Nak. Heeh. Nikate kula. Sikatan. Terowongan. Udan. Grimis Pak. Grimis. Nyat penake wong sikatan kuwi le nedenge udan grimis. Dadya rengu udan tangis kaloyongan. Nduk, Pit. Nggih. Ngadeg le nembang tunjukkan bodimu nok. Yo, kaya ngapa? Ah, iya. Iki cara HP no iPhone lho iki 17 juta lho iki. Pak, kula kok disurake kados maling. Yo, ngoten. Ampun ngoten to, Pak. Ya ora apa-apa. Sewu nggih. Jan sinden disawang kondi kok renek bedane. Nggih, menika bodi bonggol jati nggih kula niki. Disawang kok kiwa ketok ngremumuh. Disawang kok mburi ketok le midut. Sawang kok ngarep ketok le megung. Ngremumuh niku koreng napa? Ora. Tegese ngremumuh ki mangar-mangar, Nduk. Oh, alah nggih. Kimplah-kimplah ngoten to. Kaya duduh gule. Nggih. Nah, ya kaya ngapa? Langgam rengu diaturke. Jejuing ngerti no? Cakepan kaya ngenteni kumambanging sela langking. Tidak mungkin. Nah, tidak mungkin wong jenenge watu item kok kemampul iki lek ya ora tinemu nalar. Nggih. Dadi jangan berharap. Ya? Nggih. Aja berharap lek mak disentot ki demen karo awakmu. Alah, mboten. Petingane mboten nderek menika. Hah? Petingane mboten nderek. Ndak. Nah, Lagi gerah. Babaske Mas. Kacu kuning. Mbak Lilis. Mbak Luki. Mbak Diah. Mbak Bunjong. Ayo Mas.
bisa sadenmu sedih. Podang kuning. Matur sembah nuwun. Kacu kuning, podang kuning, pokoke bangsa kuning metu kabeh. Heeh. Lha wis metu ki seneng ya seneng. Wong sing digoleki iki anggere metu tembang ini iki pokok metu seneng ya. Ralat saking keluarga besar Mbah Sanikem. Duduk Saniem ning Mbah Sanikem, Mbah Madarsa ya. Kaya ngono rioni sing kaping 16 ya ya. Mas Dojo katuran minggah panggung kaya adat Kang Muslimaku nyuwun gungan Sekar Gadung minta tembange nggondeli tresna ya tetep babakan katresnan ning donya ki pancen ya mung katresnan kok nduk. Mergo isen-isine donya ki mung loro. Sing dadi perkara ki mung loro, isine weteng karo ngisore weteng. Mula derajat pangkat kelungguhan karo perkara wong wadon ya sing dadi perkara tur kudu bisa ngendhaleni angger loro ki kok kendhaleni jagat ki tentrem kelungguhan derajat ora perlu dingge oyok-oyokan mergo kabeh ku amanah tanpa dinas dening Gusti Allah taala ora bakal bisa kecekelan kelakon. Lah perkara wanita wong ki kudu meper hawa nafsu aja gumampang lan kegiwang kepencut karo wanita liya le pancen wis duwe dhewe neke dhewe dinikmati enak ya kuwi ra enak ya kuwi ya. Kaya ngono ya Mas, kaya ngapa? Munggah Mas Klitik, Mas Nutuk dados ya. Aku isih seneng ngancani kowe, aku isih setya tresnani kowe. Ojo mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu
sembah nuwun Mas Minto Darsono. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ojo tinggalke aku neng kene mulih padha dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Sekarang dong Indonesia. Mas Minto Darsono. Terima kasih. Kanca-kanca pemuda matur bangun dan juga seluruh warga masyarakat Janipun matur nuwun. Keluarga besar, para keluarga besar reuni-reuni yang luar biasa. Terus ngono sing kaya awakku sing somlesani dene terus sebelum sedari wong sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Didi. Mugi sedaya nampi kaberkahan dalu menika cinatet ngamal jariyah keikhlasan niat kajatipun panjenengan kula wonten ngajengipun musala atau langgar insyaallah kula dongake sedaya pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma. Amin. Mas Minto Darsono. Nggih. Saya seneng saya marem kula suwan piyayi ngriki. Salam rejo ternyata mboten ketinggalan zaman dan tidak ketinggalan zaman-zaman anak milenial sak menika. Betul Mas Didi nggih. Saestu kula panjenengan dipun timbali ngriki jan kaya-kaya marem Mas. Masya Allah, jar mlebu ngriki dalane so alus kaya ngono. Nggih. Muga-muga alus kaya pipine prawan sing Ayo, kukulen wong kok. jenenge nyambut gawe iki ya cok kala mangsa nemu dalan sing apik. Wong aja nyawang barang sing penak, aja nyawang barang sing apik. Isone penak didasari nalika mbiyen ya ora penak. Isone apik diwiwiti saka barang sing ala. Aja sok rumangsa sugih ning ilinga nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga karo wong sing ora duwe. Aja sok rumangsa dikenal mergo awake dhewe nalika eling biyen sik akeh wong sing urung kenal. Ya. Niki Mas. Penting Oh banget. nggih, saestu. Mula alhamdulillah Mas Kluthuk niki wau dipun jak foto wonten wingking. Masyaallah. Matur nuwun karo piyai kene. Lha nyapa? Sak wayah-wayah sesuk kowe mati wong kene lak ndek fotomu to. Kowe iki kowe nyapa to? Kowe lek ngomong mati iki nun sewu lho. Pripun? Aku iki ora iso mati kok ngengkel iki. Semua orang itu diciptakan punya napas, tapi napas itu hanya titipan. Kabesok ya disuwun karo sing kuwasa. Lah kok sampean bilang nggak bisa mati ngopo? Demenge KTP ku seumur hidup kok ngengkel iki. KTP le ndi ya enek seumur hidup ning ora kok nggon urip nggon raga. Surat kematianku ketelesut. Neng kene iki Mas. Nggih dawuh. Kula panjenengan saged bersyukur. Nggih. Merasa terima kasih karo sing kuwasa ki lek Alhamdulillah. kula jenengan saged ngrasake Nggih. lek jane iki
uripe awake dhewe kuwi mung loro, mung gumantung ning napas mlebu karo metu. Kok napas kuwi mau dipesthekke sampean mlebu ndak iso metu, berarti ukut. Siji napas loro mripat. Lah kok mripat? Napas ki nek wis sambekan ra iso metu kukut. Heeh. Wong niku nggih enten saka mripat nggih enten. Wong angel turu ki butuhe lak mergo pengen merem. Wong kaken turu butuhe lak pengen melek ben iso ngerti padanging donya. Heeh. Nek wong turu kenemenen merem ra iso melek lak nggih bahaya. Oh, berarti padha Lah napas. padha kali niku, Mas. Ngoten lho. Niki mboten mudeng jare nyantri. Lek ngono padha neh Mas kuwi. Napa, Pak? Padha rentut. Kok saged? Kok sampean besesek ngantek pirang-pirang sasi ndak ngentut. Ya bahaya kuwi. Lho. Nek ngentut kenemenen yo bahaya. Tetanggane sing memet kuwi. Mangsane. Ayo kene dagelan tut ndang maju sik kene. Nah, dalam rangka reuni yang ke-16 terah Ibu Sanikem Mbah Madarso. Niki lho Pak, syukur niku ngeten niki. Iya. Wong ki aja kok wedi kelong. Wong ki nek wedi kelong berarti wedi awake dhewe ora gelem nampa rejeki. Wong yen pengen nampa rejeki kowe iki sregep sedekah. Ngono lho. Kulo makrofin sedekah tun. Ono sampean iki dicontoh kaya ngene iki. Sedekah nggo apa? Lho. Kuwi titipan to, Mas. Mulane- Apapun yang diberikan amanah itu adalah sebuah titipan. Mulane iki titipan aja dienggo sedekah. Bocah iki majnun tenan. Ya, iki neng ngarep musala lho. Awake Kuwi dudu siar sing sak benere. Nah, Lho nggih. Omong-omong kabeh titipan. Nggih. Berarti kudu Harus kita bagi. aja sedekah nih. Lho ngopo? Saya tak tekoni, kowe titip sepeda motor mulai mbok cukup ora? Ya dipundhutno. Titip mobil mulai mbok cukup ora? Titip kok ya dipundhut. Gusti Allah lu titip ning awakmu, kok mbok wene wong-wong pekok kowe. Lho. So ben ditagih, endi sing tak titip ning awakmu, wis kula wehne wong-wong, kowe gepuk godhot cengu bongko kowe. Iki jane ilmu kon ndi to iki? Kok iso ora dititipke lah sampean sone tak takoki. Mas Ruduk, endi sing tak titipne sampean? Lho, kowe ora pesen kok. Iki celelekan condong kuwi Ora celelekan. kuwi lek ngaji ki beda kuwi. Niki lho, Lho, kok ngaji beda wong kula niku ya mondok kok jangan pelekne kula. Mondok ning ndi? Ning pondok Ramadan aku sak wulan. Pondok ini nggon tebire Lirboyo. Neng kono aku ning Ploso. Lebu Ireng 2 wulan, ning gone Lirboyo 2 wulan, Heh. ning Ploso ya 2 wulan. Nyantri. Lho, ya dodol cilot aku niku. Kok iso? Wong bakulan. Lho, tapi lak sing penting kan ilmune duwe. Iya ning nyantri. Ilmune duwe. Bahasane iki nek kono bakule omongno sik aja kok terus ning tebireng sak wulan, Loh, Ploso sak wulan. Wong lek pengen pinter srawunga karo wong pinter. Kowe lek pengen sinau babakan motor, ya kowe tengok-tengok ning bengkel. Lek kowe pengen babakan ngerti babakan agama, babakan tumindak ning alam donya, kowe ya sregepo kowe iki apa jenenge srawung karo wong pondokan. Gandul sarunge yai. Lho, kleru lho kowe. Lho gandul sarunge yai ndek tak ganduli malah melorot katokan kok yaine. Kuwi ngrembug lek pengen pinter. Lho nggih lho. Lek pengen Srawunga. dalang, lho, srawunga wong pinter. Pengen dalang yo srawunga karo Pak Dalang. Sok ben mesti dadi dalang kondang. Saiki aku tak teko. Napa? Lek kowe pengen wong wedok, Lho, coba Tuku. kejaba bojomu. Lek kowe pengen wong wedok piye? lho, yo mek demok tok. Heh? Medeni omongan iki aku Ayo. aku. Pak Minto. Wong ki mujudke syukur iki ngeten iki lho Pak Minto. Wong ki wis diparingi jatah awake dhewe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, Mulya. paribasane mulya duwe wong wedok siji, ya kudu dimulyakne. Dalam bahasa Inggris sudah mengatakan bahwasanya happy wife, happy life. Rupane kayak penisilin kaya ya dadak. Penisilin matamu. Happy wife, happy life. Basane nggih basa ngono ki barang. kok. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Masyaallah, masyaallah. Masyaallah. Piye ki mau piye ukaramu piye jajal Mas? Lali aku iki. Tegese happy wife, happy life ki istrimu itu bahagiakan. Wong lek wis iso nyenengne bojomu, insyaallah kowe iki uripmu bakal bahagia. Mulane kita sebagai umat manusia, sejere ade duwe jodoh ya kudu bisa nyenengi wong wedok. Wong wedok ki senengi apa ya dituruti, Pak. Apa meneh wong wedok zaman saiki. Lek wong wedok zaman biyen nuwun sewu, gampang menakne, Pak. Ditukokne apa tengok-tengok wis penak, tukokne panganan enak ya wis penak. Manut. Nek saiki wong wedok niku saya angel, Pak. Wong wedok ki saiki tuntutane skincare. Kira mboten? Klambi yo kudu apik. Iya. Kira mboten? Nah. Dolan yo kudu adoh. Poh, Heeh. Mergo kulino terkontaminasi, Pak. poh. Layak kono bendina nyenengke bojone. Wong nganggur pisan mbok tinggal mancing nek nyenengke bojo. Loh, mancing nika kula golek iwak tak dol nggo nyenengne bojo, Pak. Poh.
Papo. Lho iki yo karepe yo wong wedok. Tapi non sewu, wong wedok iki non sewu, Pak. Seorang wanita itu ada dua. Contohnya dalu menika, mujudke syukur beliaunya Ibu sapa Ibu? Sanikem. Bu Sanikem. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, keluargane iso ayem tentrem kelompok dadi siji. Amin. Niki duduke syukur, Pak. Tapi secara riset penelitian saya, Pak. Riset ki lak sing dingge nyetel jaman biyen Iki ketok. kaset. Yang tak tunjuk ndasmu kok iki. Kowe lah kowe kaset ki sing ning ngarep omah, ngarep Kuwi awak. kaset. Keset ki nek nggon ayah udan njur akeh banyune kae njur keset. Kuwi kepleset. Kepleset iki sing ngene iki lho. Arep meni mencret ngono to. Tak tapi lambemu ora. Wong syukur iki Wis lho. ning kene ora rasah rono. Ning kene yo iso. Tak jelasne iki tenan iki. Rono Den. Enggak mau ndasku. Malah kayak kucing aku. Mboten sampean mriko jale. Ngeten Pak Minto. Heeh. Wong syukur niku enten loro. Syukur niku Bu Sarikem menika duduke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tapi ini saya bisa menunjukkan Trah Mbah Sanikem, Nggih. Mbah Madarso. nggih. Keng disuwi dening Bapak Haji Sukamto Bapak Kamto. kulawarga. Nggih menika. Pak Kamto. Menika duduke syukur mergo keluargane iso nyawiji dadi siji. Alhamdulillah. Ning jaman sakniki Pak Minto nun sewu. Ya. Riset penelitian saya, wong syukur ki menungso kang urip ning alam dunya nek loro. Apa, Mas? Wong lanang karo wong wedok. Nek wong lanang. Wong lanang ki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis ketok, wong lanang ki 99,9% iki wong lanang ki mujudke syukur. Ora mbok genepi 100 ngopo to? Loh, mergo sik kurang siji, sok kalau nek sing nakal sitok. Iya. Iki besok bakal mlebu swarga wong lanang. Amin. Wong lanang. Amin. Mergo sebagai tanggung jawab seorang pria, pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Wong lanang ki besok cadangane swarga. Lho Mas. Mergo lek nyukupi kebutuhane ning keluarga. Leres, Heeh. nyambut gawe ora roh isuk ora sore dienggo keluarga. Ning nek wong wedok niku enten loro. Heeh. Wong wedok menika enek loro, wong wedok sing ayu karo wong wedok sing elek. Kriterianya. Wong wedok sing ayu ki malah nduduke wong wedok sing kurang syukur. Loh. Nun Mas. sewu menika. Wong ngeten-ngeten Loh. iki didandani ya ben cantik. Sik ben Mas, sadurunge panjenengan melangkah ke seorang wanita Nggih. sing bersyukur. Nggih. Sampeyan wong lanang mau besok cadongane swarga krana lek Nyambut nglabuhi swarga. kulawarga. Keluarga. Ning lek tak rasake beda, Mas. Kok saged? Wong lanang iki lek tak rasake jan kaya tuyul kae, Mas. Lah napa? Nyambut gawe. Oleh dhuwit broke Kayak wong bojo. wedok. Nggih. Terus engko arep budal dimiki sik. Tuyul kae. Bar oleh kaya dimiki kon nyambut gawe neh. Wis mbuh carane lek entuk kaya wehke wong wedok. Terus engko tekan omah leren diluk dimiki neh. Dadi aku kaya kowe iki jane asine padha karo Enggak. tuyul. Heh? Sing kulo mik sampean ora Lah. mik. Dicugak. Iki tau mik diculke terus disusul tanggane kok ya. Dadi wong wedok nek Pak Minto. Wong wedok niki nek loro. Piye? Siji ayu. Wong wedok sing ayu ki malah wong sing kurang syukur. Contone Mas, sebabe. Mergo pinaringe saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala wis diwe ayu, rambut wis apik, wis ngemak bakung, sik kurang trimo semerabang. Gak syukur Gak ya. syukur lah mboten. Mripat wis blalak-blalak, sik kurang trimo templek lensa, templek plastik. Meripat lho. Malah ndek ngenten kejadian nggih kula niku mulai Ngendi, kula Mas, iki? ning mulai kula luar negeri. Omahe ndi kene kan. Oh, mek tanggoku. Delala iki nggih mripat ki nggih lensa, nggih delala iki cetik gening ngiwangi mbok cetik gening delala genine nyiprat ning mripate. Saiki pripun Mas? Gledek PC sing. Oh kenging ngazab Mas. Jadi sing wong wedok kaya ngono iki kurang bersyukur. Untu wis miji timun, sok karo sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Dadi kurang bersyukur. Kurang bersyukur. Ndek iki malah nek tangga kuwi gawe kawat nggih begel, delala nek udan sambar bledek lambene. Lah ngopo? Ora nek grone kok. Lah gene Ya, Mas. garwamu ya mbok paringi behel. Lah bojoku Lah tak dek iki diwehi kawat ngono kok iso bojoku tak kawat, lah kok kleru kawate. ukurane. Nggih kawat 16-an. Baru ki tak cor lambene. Sik Mas, syukur Loh. lan ora sing mbok anggap wong wadon ngentekke ragat kaya ngene syukur lan ora gumantung ning pribadine. Loh, nun sewu ki malah kurang syukur, Pak. Wong ki kabeh ki kurang syukur. Paribasane enten sing irung wis bangir, sok kala sik kurang syukur, sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk. Iki alon to nek omong iku tak kuwebruk gelasnan lho. Irung. Suntik irung ki jenenge silikon. Lah iya doktere jenenge solikin kok ngengkel lho iki. Sok kala sik kurang trimo kulit wis ireng, wis coklat, wis apik, sik kurang putih suntik putih. Nggih mboten? Kurang syukur. Bener. Bojoku nun sewu, Pak.
bojoku iki kurang syukur, kulite wis coklat apik lho. Nggih. Kuwi yo pengen putih, tak tukone skincare. Masyaallah. Siang malam iki karepe iki siang dhewe malam dhewe. Ora betah. Ora betah, karepe bojoku iki instan langsung. Siang malam digawe bareng. Akhirnya alhamdulillah. Saiki lak resik to. Saiki mu kulite belang kayak tekek. Oh, azab Pak, azab. Mulane tak aturke. Syukur lan ora ki gumantung ning pribadine sing macak. Lire, lho. Kare lek macak ki dingge bojone apa nggih wong liya? Wis to. Pertama mesti wong ki lek macak mesti dienggo wong liya. Sampeyan delok wong ngene iki yo, macak ayu mergo nek tontonan, jajal ning omah kok lek nggih daster jebol-jebol. Oh, ya ora? Lho kene lho sewu. Lho, contohnya kayak Busri, garane jenengan iki, ketelu jenengan. Akeh wong macak ayu. Alah, mbok sumpah. Sumpah iya. Alah, iya. Jeneng nek arep ngetene manten iki 2 jam lek macak. Nganti tak tekoni, Bu. Kowe iki macak ki nggo aku apa nggih wong liya? Dandan to? Jajal aku ning idolan ning kono jam 4 bengi, blobok tok. Nah. Tak ngituru. Iya. Malah gawe daster tipis e lamok. Nggon tali kotange pedhot siji kok kae. Wis tak sambung. Dia kawat ya. Oh, dadi wong ayu ra. Oh iya, malah wong sing elek-elek iki syukure gede Pak Minto. Oleh rezeki sithik ora dienggo maneka warna, oleh rezeki akeh ora dienggo rena-rena. Insyaallah rezeki sithik akeh diklumpukne dadi siji, dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Amin, amin. Lho, niku syukure ngoten niku. Sing mbok tuturi iki sapa to? Lho, lho. Lho, awakmu lho, ngono. Lah iki buktine iki lho. Lho ya, buktine wis bengesan. Lho. Kamu kok ya wis nggih benges sisik diabang meneh. Ora pede to. Iya. Berarti wong ayu-ayu piye, Mas? Kurang syukur. Cadangane Neraka. Lho. Oh. Ngene iki. Lho iya lho. Kok kurang syukur pinaring saka Gusti Allah Sesuk bengi lek nyindian rasa ngangge bengesan, apa enake rasa nggawe make up rena ya. Nek sing nggon syukure gedhe swarga, wong elek-elek. Wedok elek. Iya. Dadi nek wong ayu neraka. Neraka. Nek wong wedok elek swarga. Seksi panjenengan Mas. Seksine aku. Panjenengan mireng piyambak to. Ya. Nek Mas Lutuk ngomong ayu kuwi neraka, elek swarga. Ya. Kowe jarkoni lho, iso ngajari kudu iso ngakoni. Iso ngaku iki. Kebo sapi digugu. Keluane. Menungso. Omongane. Iso nggelar. Iso gulung. Iso buka. Iso nutup. Purwodadi Kutane. jagung bakarane. Tanggung perkarane. Nek kowe takoni ra iso Tapuk njawab. cangkeme. Nah ya ngono. Lho, mbok tekan apuk aku. Lah jare kan nampuk cangkeme to. Ayu neraka elek swarga. Pangapunten. Pak Haji Sukamtono piyayine lak blobo to. Blobo saking Pesuruan. Mesti kalih keng garwa to. Nggih. Garwane Pak Kamto, Mas Haji kuwi wedok apa lanang? Wedok. Ayu welek. Ayo ndang gage omong. Anu liyane kuwi lho. Lah, ki ora tanggung jawab to ngeten iki. Wong sampean nguni dhewe lho, wong iki kudu sesuai ati. Lah kencing iki kudu dipaske karo dirine. Ayu neraka, elek swarga. Bu Hajah Kamto kuwi ayu pelek. Anu aja kuwi to aja nyampet kita. Anu ora wis ayo ben aja. Teko bakal sompil apa sapa Ora, ayo. Wis, liyane ndak apa-apa Mas golekno liyane wis. Ayo jajali. Lek sampean ndak wani karo Bu Sukamto, Bu Haji Sukamto, saiki wis elek-elekan saiki bojoku ki ayu apa elek? Wis. Muni yo kowe. Lek pengen ra bayaran. Anu muni yo. Anu to. Liyane to nyambut. Ora kono bendara lho kuwi. Ayo. Ayo ngomong kowe. Kuwi lho garwane Mas Minto jenenge Bu Sripek. Sapa ki? Bu Srini ki lho. Ayo jajal. Wis to lek ra ditapuk karo tatit kowe engko. Ayo. Ayo ngomong kok. Ayu pelek jajal. Ya kadang ayu kadang elek. Loh. Wah, iki ra konsisten Pak iki. Jawaban ndak tanggung jawab kuwi. Jawaban itu tidak ada jenenge kuliah. Ya. Pertanyaan ulangan iki tetap satu jawaban. Ayu pelek. Ayu. Weh. Neraka. Neraka. Kamangka didongake nyambut gawemu bengi iki gandol kelir lho. Ngene Pak Minto tak jelasne. Heeh. Jane neraka, tapi sarene Bu Sri iki tresno karo jenengan, gitu. Terus tanggapan bendina ngetut jenengan, terus nggo bayaran akeh dienggo didum-dumne wong, akhire swarga. Ngono lho. Pak Minto, ngono. Terus akhire dagelan Martosamanya Sura Klepat Jaya Indah iki lho. Ngene, akhire sing neraka diwakili gembos. Kowe iki mbok sing apik. Simpati sing tenan ngono lho. Kabeh swarga. Coba deminore, Pak. Kabeh swarga. Ini ada door prize kok nanti. Mas. Nggih.
jenengan lek nembangi dikandheni karo sinden luar biasa. Coba le. Demu sak pira le? Coba le. Ya, seneng Pak kula wis seneng ya. Aminor, coba. Niki ta? Nah, yo, Mbak Punjung apa sapa ngadeg kok, Mbak Punjung, kancanono Mas Lidik. Yo. Aminor sak pira, Mas? Coba. Dadi nembang ki aja ijen kudu ana kancane wong direwangi nyambut gawe ben ketok le. Etan kalilah kulon kali tengah-tengah tanduran pari kula dongane sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Mbak Punjung mepet karo Mas Lidik. Kula dongake sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Masa aku digandeng karo patung KB. Apa? Ngelokne aku elek. Ayu. Swarga. Ayu. Elek ya. Ora apa-apa elek, swarga. Ora lho pipit iki anggere nek kluthuk kok jan kemecrut langsung nyedeki. Wah, kok angen Pak. Manuk glathik nyemplung neng kedung. Kok nggawa tinta Mas Jokliti karo Dek Punjung berdua saling bercinta. Mas Jokliti karo Dek Punjung berdua saling mencinta. Mancing neng kali mancing iwak kutuk, ngadeg neng pinggir njur ngidek wedi bengi iki masuk luduk oleh pasangan awake gedhi. Bengi iki masuk luduk oleh pasangan awake gedhi. Iya iso nyawang ra iso nyuling ra iso ngendang iso nyawang ra iso nyanding bareng disanding ra bisa disayang. Iso nyawang ra bisa disanding bareng disanding ra bisa disayang. Momot banyu ra kuat mikul banjur ditumpakne moke jejer cah ayu bareng tak rangkul tak rasane kaya MBG. Bojoku kaya merah putih yen dirangkul atine mrintih rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih. Rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih. Merah putih mlaku-mlaku njur tuku Pak. Kowe iki yo nyawang rono. Gandengane kono. Mlaku-mlaku njur tuku paku gawe celana-celanane longgar. Jangan khawatir kamu ini nyapa tuh jadi ya? Malah kayak Nabi Unto ya. Lah, karepku ya ben ketok rada padang pesisir ngono to. Jangan khawatir, mlaku. Aja guyu. Oh, gowo dimetel kamu itu. Ya bene, terima-terima anake ngene. Mlaku. Malah lali aku. Mlaku tuku paku, gawe celana-celanane longgar. Jangan khawatir, oh sayangku, awakmu koyok beduk langgar. Ngono kuwi ra setia Mas Mito. Ngono kuwi ra setia. Ya, kayak beduk. Mas Titik sayang. Dalem Dek Punjung. Mbok jenengku ki digawe lagu to, Mas.
Iya iya sayang. Mbok jenengku ketiga lagu. Wong aku ki ngarang lagu pinter kok, gawe apa-apa mesti tak gawe. Jenengmu sapa, Nduk? Sayang Punjung. Weh iki lho rungokno bojoku lho. Iya ya kowe kenyak juwotos kan. Jenengmu sapa? Bialang bialang lengen Kowe lengene sapa sing mbok balang? Bialang lengen Lho. Lah lengene bojomu arep mbok ge balang lho rumangsamu. Giye dene koyo ngene. Bar iki korban rasa mbok sia-sia. Bar iki idul adha aja mbok sia-sia. Aku wis korban perasaan, Mas. Alah. Alon to. Sayangku. Lah kok itumu jentar ngono. Wong dandan mbok paido kuwi lho. Dengi gawe hidup to. Nggih. Karepe niru cah ayu-ayu. Lah kok nggih hidup lah kok kwalik mudun ngono. Lah kok munggah panggung mbiyaki ngene. Kowe iki yo ngawur. Mayu Pangapunten Mas Mito, panjenengan lek madoske gen gandengan kok mesti trep niku pripun to? Lah aku ngerti selera sampean. Alhamdulillah. Samane kok mesti ngono nyapa. Aku malah krikit. Ya aku sayang kowe. Aku ngono ki. Lho. Jane iki jane sinden kok kuli pasar iki. Lah aku ngono kuwi. Lah mbok katakan iki lho. Ngelek-ngelek aku terus kok. Ngelek-ngelek lambeku tapi hatiku tuh sangat cinta sama. Ora iso. Aku kok merinding. Lho, mosok bojo dicium gila ya. Aja mlek kok kowe aku dhewe ngocohi jijik. Lah marai Jajal-jajal praktek lar nyipok piye jajal? gak pernah romo. Kita ngene-ngene. Ketoke kok keri sampean pengen tak ngono ya. Ora romantis, sing romantis ya, Dik. Sing romantis lho, Mas. Romantis kok tanggane kok. Nah, Mas, Sekar Gadung coba. Sini seberapa coba, yo. Kene. Wong ki sing romantis ya, Dik. Iya. Paling tidak nek iki paling ndak lho. Nggih. Iki tak gawe Sahrul kan. Awakmu tak gawe sapa jenenge Kajol. Kajol. Heeh. Iki Hei. Iki lemu ya kopoken. Hahe duduk jenengku kok. Hahe tak. Ayo sayang. Boleh nyeluk ki sayang kaya. Lah ya. Mas Putih aku iki lho. Say, Ya say. Tony Rojim. Alah. Mentolo. Kamu dari sana, Dik. Iya, Mas. Minggir sik, Bu. Iya, Minggir sik. Iya tak kene. Yo kebuki nggon kowe iki. Alih kono. Iya tak kene. Lak Ngono kok. Kae lho jengkak-jengkakne. tak kepruk lan. Aja nyalahne aku kae lho jengkakne aku. Bojomu aja mbok sia-sia. Sesuk-esuk tak jake mulih. Ngapa? Ben nggih dolanan anakku apik kuwi. Bahaya. Coba cek seberapa Mas, Cik? Coba ayo. Anu G kok Cik, coba. Tumpah seair Yuskurai Sangono ra. Tumpah seair Yuskurai Tumini jarinya Sabene dekai Tumpah seair Yuskurai Ini jaliknya Sabene dekai Apa tongeradi Jagina sotae Kia karuhai Kucu-kucu hotai Kia karuhai Kucu-kucu hotai Ya ayo saya dipraktekke. Aja kalah karo tanggane, ayo. Enek wong arep pengajian. Kono menunjukkan kemesraan kebahagiaan keluarga, sampean kudu bisa. Astagfirullahaladzim. Ya iki lho sing viral ya iki lho. Nah, kene lho gosek ben dipraktekke coba. Ayo Mas. India kok ayo Mas Gundul. Gemene hari damar hasare. Tahu dere lu mbak aja ya. Awakmu tak sawah kok koyo Kiai Pati dengi to. Hari gemene hari startare. Malah kayak bisu. Mas. Atau diuang India kok.
Ki. Sabar ya, Dik ya. Iya, Sabar. Mas. Ben kae ben bermesraan dulu. Iya. Gemeria nehi. Nehi. Oh, lagunya Nehi. Oh. Nehi. Nehi. Yo. Oh. Nehi. Malah Piye? barang untung malah kayak boneka labubu. Entang to. Nehi ke puncak gunung tinggi sekali. Nehi ke puncak gunung tinggi sekali. Itu naik-naik. Lagune cah cilik-cilik nalika sekolah. Naik lek sing ngomong wong ngono ki nehi ya. Piye? Nehi ya. Layakno ning Blongkos meneh wong tabrak becak nyanyi India. Piye? Matane. Asli matamu. Oh Nehi kok dadak Eh, naik eh, kok iso. eh, Oh E minor. Coba. Tenanan. Iya. Ora Coba bisa. gerakane barang ki sing Nah. persis kaya India ngono lho, ketok le romantis. Kula kali niki lak sesuai. Nah, sesuai. Nah, Hamko hamise curalo. Wah, Masya Allah. Nek kene mau Sri Devi karo Sanjaidu, Sarulen karo Kajol. Nek les. Iki mitun karo serigala iki. Segala ya oleh. Hamko hamise curalo. Enggak. Demi kai Piye to, Mas? tum curalo. Hamko hamise curalo. Wah. Kai tum sik. Nyapa? Kok kamu angkat bareng ndok ya? Nyatu yo gede yo anget. Kowe jajal kendang dah, tuntak ndeludah. Nah, coba. Tuntak ndel. Kamu yang nyanyi, Dek. Om. हमको अभी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको अभी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको खेले सीधा धागा मेरे तुमसे Nun sewu bapak-bapak ibu-ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? malih. Hamko hamise curalo. Lanang wedok do ora sadar iki to, Pak. Lah ngopo kuwi? Loh. Ayo Mas Kluduk, kadung penonton ki penggalian seneng lho.
Loh, Ayo terusno. ayo gundulmu iki. Apa? Langsung kretek ya. Wah, berarti kowe iki wong lanang ning ora tangguh kowe iki. Kowe jenenge Edi kowe, Edi. Nah, iki lho. Kowe Edi ra? Kowe tansil kowe. Lho. Edi kene artine apa? Ejakulasi dini. Ayo kene. Ora sembrono wong kaya aku nek. Nah, iki. Ayo. Junjung ngene ora kuat. Ayo. Ayo. Kene nduk. Mas Kliti iki tanggung jawab. Nek ijo nek ora. Oke. Kene iki wis kondang kok ngendi-ngendi kok. Ayo. Dene. Kentak dulu di. Kentak dulu di. Kentak dulu. Lek. Ngangkat sih dene dah. हमको हमें से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको खेले बिना डालो मेरे तुमसे हो न जाए आशाओं के लिए सिया डालो Wis tak omongi. Ya lho, aku percaya kowe mesti kuat. Lek kowe ngangkat iki kuat, kene iki madu. Ayo toh, wis toh, bajune ngesot. Ayo. Wis dosa lho. Wes aku ngene ya, Mas. Wis ngene kowe. Ya. Abane lunga ya. Gelungan kok aja disani rena-rena. Ora. Ngene. Masyaallah. Malah kayak bancing nek obraan. Padahal wis tak kek lho iki. Andek puno liram. Sesuk gawakno lorong kas ngene iki, Pak. Kita modar iki. Ning kan puas. Puas piye? Oh, sampean kuat piye? Ayo, Pak Eko sae nggih. Aduh Pak Eko. Ayo, Mas Mito sae nggih. Sae. Wah, dalan iki jan garap tenan kok kancane. Lho, kowe kok mudhun ki ngopo to, Nduk? Kok iso wong sik urung nembang kok mudhun ae tembange. Ayo Mas, jajal Mas. Tapi Yo. nek wis ora kangge. Durung kok ya apa sih, Rek? Lek iki ratu tak angkat keplek nih. Oh, lah nek iki aku buat dan iki lho. Set ngene sama kok. Set ngene kok. Wah, aku ada kene tak kek wae. Sama kok ngono. Ya, kene Mas. Kene Mas. Kejujuran harus ditanamkan aja selintutan wae ya, ini. Ah. Ya. Yuk, kayak apa? Selintutan dados yo. Terus terang ring sliramu kawitane Kang Mas ya ampun sembranan tak anggap temenan kok kebablasan.
dalam hati. Pegang janji setiamu, jangan sampai bohong ya. Dengan segala isi hatiku, aku tinggal siramu. Ayo sekarang Indonesia. Terus terang ring sliramu Lautane kanas Namun sembrangan Rasa anggap temenan Kok kebablasan yang setia takkan pernah sirna janjiku tulus tertanam dalam hati. Pegang janji setiamu, jangan sampai bohong ya. Dengan segala isi hatiku, aku tinggal siramu. Iya. Mas Terima Tong, kasih sembah nuwun. Mbak Brem menika wonten selingan menika dipun Nggih. sambil Menika riyen nggih monggo. menika wonten sepeda listrik. Wonten nggih. Ini. Nggih, Mas Niki Dalam- dari perwakilan keluarga mbok Oke. menawi wonten ingkang minggah dhateng Siap. panggung. Nyuwun pangapunten Mas Haji. Monggo. Engkang Atau kita Kaji yang wajib. atau kita yang undi biar dicocokkan Iya, iya. kalian panitia. Nggih, paling mboten wonten perwakilan Mas Oh, Niki gitu. nggih ingkang minggah dhateng panggung. Nggih. Monggo Mas. Nggih menapa Bapak Haji Sukamto napa sanesipun Ingkang monggo. mewakili monggo. Monggo tindak ngil, monggo. Oke. Oke, monggo. Monggo perwakilan setunggal, monggo tindak mriki. Nah, nggih. Mungkin tindak ngambil tuh. Oh langsung tiga nggih. Nggih. Siap. Pangapunten. Monggo diasto. Oh gitu. Oke. Oh diambil tiga dulu Pripun nggih. Pak, pripun Pak? Ambil 3 dari 10, 9, 8. Oke, monggo. Nun sewu. Hadiah cepat aja. Nomor Sampun. Nomor 9 di, nomor 10 di, nomor 8 di. Izin nggih Pak Minto nggih. Nggih, monggo. Oke. Untuk yang pertama diundi nomor 10, nomor 10. Iki nomor 6 nggih. Aku jangan duduk. Nggih, sekedap. Nomor 10 di nomor 8 oke. 8 sih. 8 ya. Oke, tak gede iki Lebih mas. Kota JI gitu iki. Ini 10 Mas Ludup. Oke. Kuwi kletek ngawur ya. 10. Oke. Wah, Songo. iki abet Mas. Oh, kulkas biasa namanya kulkas. Cilik abet. Kulkas 2 pintu ngene iki sampeyan iki. Siap. Oke. Untuk undian jatuh nomor 10 untuk nomor 10. Monggo dipun pirsani kuponipun. Nomor awal 0302. 0302. 0302. Nggih, ngribu. Alhamdulillah. Nggih. Nyo. Ya. Nggih. Ya. Mayitin Ya, kok. atur, Pak. Pak, pangapunten mangke dipun cocokaken. Sing nyocok nih, keluargane. Oke. Nomor berikutnya 0278 0278. Monggo.
Ingkang rumaos cocok ngeten kemawon, mangke kersanipun dipun. Ah iki. Ah. 0278. 0278. Cocok nek sik. Betul? Cobi cocoke rumiyin. Iki. 02. Nggih, cocok nggih. Ah, iki nomor 10 Ibu, iki nomor 10 Ibu ini kok. Ibu 10 Ibu. Ibu ini kok nomor 10. Nggih. Nggih. Ah. Nah, ibu pundi wau? Nah, Iki, niku. Bu. 10. Yang ini nomor 8 yo. Iki nomor 9 iki wau, nomor 9. Nomor 10 Ibu wau. Iki sing nomor 9 masih wau. Monggo nika dipun pirsani, Nah. dilihat lagi. 10 Ibu. 0432. Nomor jatuh 0432. Wonten nggih. 04 Oke, monggo. Nika wonten. 32. Nah, ada itu di dalam. Nyuwun pangapunten. alhamdulillah. Dicocoki dirobek Monggo, aja. niki oleh kredek dok niki. Niki. Nggih. Ya, ini nomor 8. Ya. Sekarang langsung ya Pak ya. Ya, Nggih, langsung. Sekarang 765. 765 monggo. Dipun pirsani kuponipun. Ya. 65. 765. Monggo, Pak. 7. Ya. Oke. Untuk yang pertama nomor 5 saja. Oke. Sampun? 765. Oh 5 sik. 5 sik iki. Ngene wis. Angel men lagi ya. Wis saya Saya pekok ya. kowe engko suwi tak priksane. Bocah ki nek kaken gawean ngono kuwi. 7 nomor 7. Oke, Undian nomor 7. jatuh undian dengan nomor 0298. 0298 0298 0298. Wonten? Alhamdulillah. Ningali. Oke. Oke, 0298 ya. 77. Enggak Mas Lis. Nah, oke. Lanjut. 3 angka. Angka awal kok kayak bingo ya. Angka awal 045. 045. Perjuangan. 045. Ya kowe entuk kupon ta ya? Kupon parkir. 045. Oke. Alhamdulillah. Enggak, Pokoke enggak. anggere enek ngene diem aku. Enggak Mas. Oh, cen yo iki kudu enek iki. Jangan lupa nanti ada 1 unit sepeda listrik. Ya, dan hadiah bonus stop kontak menika. Ku apa kok iso? Ngecas sirane cas-casan. Nyetrum cengelmu kuwi. Modele kaya sik nguber sak goran iki. Ora kene iki termasuk sales lah aku. Pangapunten Mas Minto nggih. Nggih. Nyuwun wedalipun. Joget bareng ya, Pak. Wasal. Los. Aku kok kangen so siwang. Sesuk tanggapan Pak ben pedhok aku. 0329. 0329. Enggak. Yo, yang punya 09 0329. Akan mikir kabel. Iya. 0329 0329. Wonten nggih? Yang ada langsung, kalau nggak ada sudah nggak usah dibaca. Kita hitung 3 kali nggih. 3 kali hangus nggih. 0329. 1 2 kobong. Oke. Oh lah, pas kobong wonge teko. Ora ter niki. Kobong kok. Joget ae. Ya. Enggak. Loh, kan borak ya? Kan mudeng angel jan. Oke. Panggane panggil. Oh, duduk. Oh, alah nyeluk dulure kok. Oh, alah lekmo kok iso. Yo bojone. Oh, bukan. Senes. Oh, cocok. Cocok. Sik, 0329 Pak De. Cocok. Oh, cocok. Tindak rene, ya ini Mas. tindak rene. 3 lagi nanti ini goro-goro ya. Dalam. Pripun Pak niki dilanjut napa? Lanjut ya. Lanjut mawon. Selingi Nggih. sak lagu sik. Ya, sak lagu lali janjine Mas Klinik. Yuk, Oke, yang apa? Yang berperan ngadeg papat lali janjine. Oke. Yuk. Monggo dados
sor sotela kasut sotile keri sotela kasut Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga-danga. Manukku siap nembak, poin pura ke oya. Katur Mas Puguh Santoso. Dilanjut Mas Klidik. Monggo. Nggih. Tiga lagi. Siap-siap. Nggih. Tiga nggih. Bang? Tiga. Untuk yang nomor 3, kemudian nomor 3 jatuh pada nomor 0437. 0437. 04 yang punya nomor 37 0437. Enten? Gini kok. Halo. Nggih, Mas. Niki Mas. Niki nomornya. Yang cocok nih. Nggih.